Di sini Nawangan. Iya toh. Aku tuku es. Tuku pecel. Es. Ini kau desanya pun di bu. Desa Sempu Krajan. Desa Sempu Krajan. Warung. Masjid. Oh, niki masjid nih. Pertigaan ini loh, masjid pertigaan. Masjid pertigaan. Arpudian aku tekan kene. Ya lo. Bu niki mangke kula video gek kula lebok ning YouTube mangke. Astabi. Mangke YouTuber ternyata. Diranti ngali. Oh, berarti sama tadi nyari inspirasi ke sini. Mboten wae golek warung sing anu. Saya makanan tradisional udah habis. Hilang ke mana? Soalnya kesini lagi nak pulang yo. Oke. Okay. Tak bikinin seblak atau apa gitu. Nah ini iki. Aku bisa loh bikin soto Lamongan, bisa bikin seblak bisa. Iki mang puas entek dadi. Kasih nomor ya nanti yo. Oh nggih, beh lek iki gak nomor. Barang wis. Masakan sing piye ngono. Niki. Sik tak golekan iki. Intine kula wis pernah rene karo ngono. Ning kene iki lur. Masjide anu. Masjid. Mantap. Mboten nak. Masjid wae lah bimbing ning ibuke langsung sak narito. Masjid apa iki? Mahir bin Ibrahim masjidnya. Pojokan kuwi anune warunge. Teko bengi-bengi iki. Warung jadul. Warung jadul viral. Warung jadul warung. Nggo Mas niko unjukane jenengan. Badhe kelempakan apa, Mas? Pos kira ta, Mas? Mas ini pos kira. Pacen ke balai desa. Heeh, balai desa. Saya anu dari Makassar, bahasa Jawa. Oh, bahasa Jawa ya. Oh, Madura telo lima. Oh. Tunggu pinarak dulu. Peh, iki lho. Ning gone kene iki. Mantap, mantap. Lokasinya sini, peh lah kok enak gede yang ini. Ketemu mas-mas Madura. Ini ibu yang tak template stiker ya. Wow, stiker kan buat yang ini. Mereka yang asal bu? Boleh. Cilik ini. Boleh, dihitungnya boleh, di listnya. Kalau di kacanya kan kok lontong pakai itu. Niki anu, niki nomornya kalau niki. Oh. Nggih. Production. Waduh, ning endi stikere? Ini Jogja sini pulang. Iki lho. Nembok duite dule iki gak titip. Yo. Kentir. Yo mikir, oh. Yo plesir, yo dikir. Eh, Mas iki YouTuber critane. Dek minta dhuwit. Ning kene iki. 2000 nek. Niki Bu sinten Bu mengke lek enek kanca-kanca sing rene apa ngerti. Anggoro kasih. Anggoro kasih. Iya lahir ku Selasa Kliwon kesugihane iki. Wis. Jenengku jenenge ngene ngene manggon. Hah? Wo, jeneng Facebook. Oh, Facebook barang wis malah dodolan mercon pisan. Ora sing paling penak asline dodolan ciu badine. Oke, lek kes kuda kali berduduk bablas. Nggih, niki lokasine ning Dusun Krajan Desa Sempu. Mbak, iki aja guyon, aku nanya 1000 bukan 2000. Lah aku ngomong orang duwe 1000, Mbak, mbak HP-mu ngene apa? Pakde Basuki. Nek ulung ayo gek mulih gek dimangkon. Wes, ngono bola, terima kasih.